kan. Oh, ngono-ngono. Arek kae udah bari. Aku baru ngono. Hei, manu muncul! Hei, manu muncul! Hei, manu muncul! Hei. Ada apa ini? Nyetip. Kan di sini we. Lah iki. Lah. Setep model ngene gede sese wian. Tapi banter iki, Mek. Malah. Iya. Dipantile. Iku. Karet itu dipantile. Kayak gak ngerti lambemu ah. Kayak gak ngerti lambemu ah. Pentil coba. Masa juga termasalahkan. Kan sih, pamer aku nyetak tak? Aku setep man juga di dalam mana nanda air saya kubur. Melok nih, Pak ya. Wah, kayak dulu lah kita biwa mana tuh? Ayo. Panas yo. Panas njok. Paling gemes panas yo. Panas yo. Pokon kene ide geni gak panas. Lho, iya. Jancuk. Asu kon niku. Iso sih moto iki panas kabeh. Cuk lam wis cuk kemene. Iku bedel. Cai ngene ra. Kulo ta emang. Oh, brengsek men. Dari kene. Bisa. Bro, banyak nih. Apa sih rek? Kadang ngising metu iki jancuk. Apa sih? Isa kita tak gaun gak ngawur, Cuk. Weh. Lho, iki nek iku rek. Kena. Embu. Yo kene. Siapa sih? Oh, hanya nyetip aja jancuk. Karo ngising rek. Aduh. Hei, karo ngising aku niku. Loh. Ruwel. Mari keto balik. Loh, iya. Oh, mek tak uber ngono. Mulai gua. Tak uber. Woi. Awur lu mau ngising setip.